Gagya prisang kapirangu Rinengkul kinempit kompit Dosang retna ning bawana Om Yaki tukang walang hati Yaki tukang ngono sing tias Yaki tukang kudu kering Om Rikat mampai roto tanam doro Prapteng suku ningar goerang tumi ngaling Oong Denarti mendhet kawicaksanan mergo wektune rondo sore acarane sewuke. Cah cilik minggir, Nduk. Lho cah cilik minggir. Minggir le, minggir le. Aduh. Lah ngene iki lho.
Wok, esmu kutah to, Wok? Loh, ya. Wis, ah. Wis. Dah, HP-ku korban nak ini. Lendrong sedelok. Ya. Ae, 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 ae.
Toto paripurno paraga sawung kekalih ing monggo satoto Mbak Yanti wontene 50-50 sacet-sacet mergo jalukan akeh katanipun kadang pamet ribu jejawi atur panjenengan saking Mas Breni podhang kuning gupa asmor walengkek. Siang niku biar langsung lumantar Anissa Production live streaming. Yeah.
pacut bubuk asmoro walang gagah supolaras. Kene ora gawan sing kendang yo juga rasa ngene iki, Pak. Nggih. Monggo Mbah Jo, saking Pak Siswa purutan pun wonten momong perahu layar. Nggih. Mbok pilih kadang pamet peri budo jawi ing lalat dan cetis nanggur badi beksa monggo saketipun beksani biar langsung apa telepon Bapak Suwarjo kasguyu kadang suku laras Om Yang Swasono Wahyu Putra Audrental Anissa Production Video Shooting. Yeah.
Wes. Cek. Aku dadet. Nggak niki nek ra cangkeme kono gak manut. Gak semetu lho ya. Oh, cangkem-cangkem meno lho, Mas. Lho, lho. Neng sing cocok lho, ngetes iki kono. Nanti lali dolar anakku sing bagus yen besok yen wis gedhe banjur pinter sekolahe pikir Mas ora melu duwe ora liwat dadi sedulur budak raksa kolowot kali bisa ngeser Mas rapi sunggolowo diwasud gak rasane hati kaya ini rasane nopang angka budak asale babal kaya ini mengandat tresno Yeah.
mencok ning tembok ya mas, mabur maneh mencok ning tari. Bojo ngenyek marang wong wedok ditinggal lunga setengah mati. Tunggung bapak yeah. Kok ora oleh nangis oh. Pati wis podo tresno. Bayangin rasane nangka-nangka muda asale bapak. Loh nirang sandal jepit nganggo kacamata aku seneng kowe ya seneng ra duwe duit ra dadi ngopo awan-awan jome kemandung yen trangiling amba sisi teko besok nakir sore yo nakir sing ditakir godonge kloso. Esok mikir sore ya mikir sing tak pikir kok ora rumongso. Langga diri ratu lunga agung jajat iso pikir nganti bingung nelongso rasane ngati aku sayang lasa pedane sayang sintik wilkone dingklok aku seneng nyawang selirane sayang setitik jarang kepeto. Tunggu anak, kowe ora tentu.
Supriyani. Hatiku Sukolaras Anissa Production Wahyu Putra. Sampen Joko Plarat, Suku Laras.
Wahyu Putra, telasan Anissa Production Streaming berkahi. Mau
juragan. Kau anakku, moko dadi jodone. Cepanga urane antung rasa cecodoan selawase. Mamai Bagas nggih rukun Islam kang limo pu niki katindakno mring para sesama aja padha ditinggalke rukun limo pu sahadate kang angka siji kang angka loro so dene kangka telu nah ya iki jawaban lho Mas Ramadan nindakno poso papat ya ka ping limo ngibadah haji rukun Islam sah purno monggo pepeling syukur aras. Bye.
Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Sampun Bapak. Yuk disepoti kanggo Mbak Ul. Yo ngene ning sregon pelem ngono. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha dolan. Moto ngantuk ini bos ala ala getruk asale saka telu yen ra kepetru atine rada gelo aja ngono mas aja ngono kadung janji mas aku mangko gelo getruk asale dalem. Saya mojok di sini nih. Oh ya. Sundul. Pokoke delik ning kono nggone swasane sadu. Angine dasare sembrebit. Nggih. Perkara cedak wowo iki lho niken nganti heeh. Lah, iki ora sanggir-gir sih to. Sampun cinaket bosnya ini. Derek kita pangan paring asma sinten, Mas? Mas Wit. Mas Witoyo saka Tunggak. Oh, Pak Witoyo nggih, Mas Witoyo monggo. Heeh. Mbah Jo. Pak Darminto. Wonten Pak Dar, kanca-kanca sing dene kono kuwi. Monggo Pak Wit, ngersake tembang menapa? Tembangipun jangkrik genggong. Mbak Yanti? Dalem. Ingkang dipun suwun berkahipun napa monggo? Pripun? Gendhingipun menapa monggo? Gendhinge wonten podhang kuning kalajengaken jangkrik genggong. Nggih. Kanti garap tayub segalipun podang kuning jangkrik genggong atur sasmito pambutan saking konco-konco Pak Witoyo, Mas Witoyo, Pak Darminto, bos-bose ingkang kepar legah kanti garap tayub lumantar suku laras satoto konco-konco Mbak Aulia, Mbak Yanti hambekai berdaripun podang kuning jangkrik genggong lumantar Anissa production video shooting streaming dados thank you.
katampen sanggrek hinggung perkataan suku laras ing ong cakri hinggung ya Satoto. Ya. Setunggalipun serampat Pak Dinarti Ben Jogiat kanggo nganggo metro. Ya. Serampat bacotane nonton tayub sing siji mau juru ngatur. Ugi ingkang kepareng ngersake nagih janji Master Pendem Liwung mangke dipurno gunganipun serampat nonton tayub mangke terus bacutan panjuran nika. Monggo. Sukolar samberkahi. Yo Mbak Yanti, Mbak Ul, melu jumeneng yo. Thank you.
Oh, hey, yeah.
Katur kanca-kanca belum anten. Mriki Mas. Heeh. Eh. Suka Laras Anissa Production. Sone apa Mas? Wahyu apa mau? Sone. Lambuh. Eh, kuping gak larang. Tamoki nang. Ding ding dong.
wis termendem. Kanca-kanca bola manten. Eh kaya kaya sebi to ya.
asmara. Lota alus, irung alus, bibir alus, di tempat diharap di gigir mani mulus. Jangan hancak kepisan kelakuan si kaset tangan. Gunta ganti jalur tersirik na unggal minggu. Tah aku nau nu gelis baru bangor, tah aku nau nu bangor baru gelis si kan. Rasa ai hade rupa bisa mayu rasa sehat tuntun jadi cilaka. Kulit kelir koneng sanggang sau kabodas tipung terigu diwir berem-berem cawer hayam para coklat kopi susu. Bisa gonta-ganti jalur, kamu jumpa di baju. Ayo nyanyi yo mas, nyanyi ayo, bisa lo ya. Hai, asik suko laras. Panona alus, irung alus, bibir alus, ditempo diharap dikikir mani mulus. Jangan hancak kepisan kelakuan si kasetan. Gunta ganti jalur nesirik na unggal minggu. Nah aku nao lo bangor lo baru ganis. Nah aku nao lo ganis lo baru bangor. Kulit kelir koneng sanggang sau ijol untung abodas tipung terigu biwir berem-berem cawer hayam panan coklat kopi susu. Nah atupi timbun bunga geblek hidup kain cari runtah pula bangga bisa gonta ganti jalur kemanjopo di baju. Kulit kelir koneng sanggang jauh untung abodas tipung terigu diwir berem-berem cawer hayam peran coklat kopi susu. Mbak Ul, Mbak Yanti, Bapak Kades, Tas Nibu Lurah, Wulit Suglega, Mas Yono dipun berkahi tembangipun kalih Welasku. Mbak Yanti, Mbak Ul, kok bar kono rene mergo jalukan kene numpuk akeh. Nggih. Siap, Kang Dirun.
Mbak Ul, matur suwun saking kanca Bolo Manten, wondene katingal saking sampun ya Mas, mangke.